Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki aku nembe balik traweh ya sedulur. Nembe balik traweh, traweh iki terakhiran ya. Di ngisuk poso kuwi sedina maning. Mudah-mudahan diwai kuat ya. Diwai kuat men supayane kutul sawulan. Alhamdulillah ya. Saiki aku wis nang omah ya arep mung dapur. Apa-apa ya wis disediani ujarku tek ngisuk lebarane metak wis disediani kabeh kuwi. Apa-apa ning wis disiap-siapna, eh disiap-siapna kabeh gawean nek nang kampung kaya iki, nek nang kampung kuwi pada gaweane, pada gawean pacitan, ya iki masak-masak iwak kuwi. Ndarani lebarane ngisuk, kalingane wak urung iki sedina maning. Nih kuwi ya sedulur. Jadi persiapan nggo hari kemenangan, hari Idul Fitri wis disiapna, tapi nyatane sedina maning ya sedulur. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Berarti eh, kita semua harus melaksanakan satu hari lagi ya. Satu hari lagi mudah-mudahan diberikan kelancaran dan kekuatan. Ya wis ya sedulur. Eh apa jenenge? Mudah-mudahan aja padha kelalen ya. Biasa supayane sampean we berkembang, aku ya berkembang. Nah, aja kelalen share videoku. Dadi ceritanya aku sing gawe video khususnya mong para pemula. Aku sing gawe video sampean sing bagi kena ya di-share dibagi kena mong batir-batiran sampean men supayane akune sampean yo ngembang aku dadi ado jangkauane. Ya ngono ya sedulur. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.